Parisuka Seran Kadang-kadang Baskara Indonesia Sinambin Rantos Adi Coro Kalenggahan Dalu Kalajakan Sepisan Suwanipun Ingkang Mijil Saking Musuk Boyolali Surat Ingkang Berbobot Mbak Ayutia Ibrot Wati Sugeng dalu Mbak Tia. Kok ketok sadis ten apa to? Kok ketoke gelok. Disalami lho kok ya ora mangsuli. Sugeng dalu Mbak Tia. Napa sudo rungu to jenengan? Ora le sudo rungu. Lah pripun? Lah kowe iki kira-kira ki ndek salah ora karo aku. Lho salahku apa to? Tak kenalke penyanyi. Saking Musuk Boyolali Mbak Tia Ebrotwati. Nah, sing keri kuwi lho. Kok jenenge ganti-ganti jenenge karepmu piye? Lah asline sapa ya radong kok. Tia Handayani. Oh, lah omong aku ora ngerti kok. Mbak Tia Handayani. Nah. Nggih, ngapunten Mbak Ebrot. Mbak Ebrot Mbak Tia. Iki ngono lho. Nggih ngapunten, ora kenal kok ya. Kenalan sih. Kenalan sih. Raffi Ahmad. Ala Raffi Ahmad kok kaya ngono. Ari-arine. Rene kowe iki rada arene. Aku nek bingung kok rada maju rene, kene iki dienggo tukang foto. Iya iya. Awake dhewe rada maju. Golek kon sing kepenak kene. Yo. Nggih. Lho, gen ketok awakmu iki ngadeko mulakno MC kok ora iso ngadeg. Ampun, Mbak. Mas, ampun tidak riyen Mas buntut lho. Nah. Kon ngadeg to, Cak? Ampun Mbak pun pol nggih semanten. Niki jero kathok ya wis ngadeg kok ngadeg kae lho. Kok jero kathok? Kowe iki kena rusuh lho iki. Sing rusuh ki sapa? Kok jero kathok ngadeg piye? Sikil kan yo jero kathok to. Sangkekno pikiranmu ngeres ae. Sikile yo kathok iya ya. Awakmu terasa jebret ae. Pikirane ora-ora. Ki Mbak Tia. Alhamdulillah kalenggahan dalu. Menika saged sowan telepon Bapak Kardi sekalian Ibu Sri Wahyuni wonten ing Tlatah Sindon. Menika ngunduh mantu. Ngaten, boyong temanten teh ngunduh manten. Sinten Kang Mas? Mas Anggara Bayu Prasetya Kalian. Sekalian Mbak Mila Kurniawati sarjana ekonomi. Ya ndedonga katur temanten sekalian. Dongamu piye? Mak dongaku kena mandi. Ya, ya muga-muga dikabulke Gusti. Ora ngerti dongane sapa sing dikabulke Gusti. Oh iya. Piye dongamu piye? Dongaku kagem temanten kekalih siji wae. Apa? Aja pegatan. Ngono kuwi. Nah, ya sing ya seneng dadi manten ning aja seneng dadi manten. Iya, bener. Aja pegatan. Sing aku ya kuwi kudu ngerteni kekurangan lan kelebihane siji lan sijine. Saling mengerti. Ngono. Saling menerima. Jenenge wong mlaku ibarate wong mlaku ki mesti ya ana krikile, wong omah-omah ya semono uga mesti ana godone. Kowe karo bojomu ya ngono kuwi. Ya iya to, Mbak. Saling menerima. Saling menerima. Nah, aku ngarai ora saling menerima. Dadi ora. Pancen bojomu ki rada katarak. Katarak untumu. Lha wong nak wong normal kaya aku lho ndek bojo kaya kowe iki ya wegah. Ha sing kar gelem karo kono ya sapa lho. Aku ya wegah. Aku ndek bojo ngene iki. Alah malah repot aku. Kok repot piye lho? Ya repot to polahku kepiye ibarate aku ki wak kowe kolame. Dadi aku nyemplung mak leb-leb blagep modar. Wangi rono rene. Kempet pisan modar. Jenenge jodoh rezeki pati pangkat derajat menungso ra ngerteni. Pokoke kabeh kuwi rahasia Ilahi, menungso mung sak dermo nglakoni. Nek aku meneh. Disyukuri alhamdulillah. Bojomu ya wong. Anu asu, Mbak. Yecek. Takok ya wong kok. Wong to. Jenenge wong terus itu bojo kewan iku ya. Ya wong wedok geblinger ngono. Blinger apa-apa sing penting gelem. Nggih menika sowan Baskara Indonesia.
Indonesia. Saking ngomah. Alamate iki lho iki MC kok jeneng. Salah kowe yo nglarak-larake wong. Bojomu yo wong. Sabar, sabar, sabar. Saking manggung ngemplak Boyolali. Nggih, sowan wonten sinden. Ngaten. Ngaturaken sugeng dalu dumateng para tamu sedaya nggih. Ya atur panglipur. Larasipun menapa Mbak Tia? Manut. Hah? Manut. Larase manut. Manut Mas Uncek sing bawa. Kaya ngapa to suarane cah? Cah cilik kaya ngene iki bawa iki suarane kaya ngapa? Sagadu-gaduke lah. Kekarane boten perso nggih mananggap piyambak. Eh, ya ora ngono lho. Ditekno kahana sing penting iki Pak Kardi wis perso sing nanggap. Nah. Sing mburi ya mung jagong ngurune ra cetha lho. Kok kowe iki aja nyepelekke wong jagong. Boten lho, boten lho Pak, boten. Wis rutuki watu kowe kok. Dalan lho lan. Mangsane. Ditekno kahana. Wong kene iki nyumbang ra ben-ben. Ra apa-apa ra ngerti langsung kan wis di podio. Video ya kuwi. Ayo rada maju ya. Sedayu video syuting saged mirsani Lumantar TV. Hamong ati pawi jan sing ngendangi rese. Ayo rada maju rene ya. Nggih, Mbak. Kene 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 kene. Aja ngono kuwi lho. Aja ngono kuwi lah kowe nonton terus mbok ya nonton tangane kabel dituntun. Tanganmu ki cepet lho, driji kok jempolan kabeh. Alah padha lemune. Ya ora. Aku enak jari kelingking, ibu jari, ya, jari manis. Iya, enak lho, tuting enak. Lagi kepuan jahe. Ampuh, boya. Mereka, mbah. Neng bayi diseneni. Piye tau piye? Batik ngulon ki piye. Neng kene ae. Argo dolanan bayi. Gawa tenet dan tikus. Kaya ngono dolanan apa? Kaya enak dolanane. Kena wil wil wil. Kabelku ra tekan. Luput pisan kena pisan. Mangke saged dipetok mantuk, Bu, nak remen. Niko Mas Uncek saged ngeseret-seretan putu nggih. Kowe iki karo aku hubungane apa kok terus mbok tau. Ibu iki seneng banget kok lho saja. Kok terus mbok tawa-tawake lho. Ayo ora apa-apa to. Ora apa-apa kowe, keluargaku kehilangan salah sawijine bocah sing manis dhewe. Manis apa? Manis aku lho gue nembure nganti dirubuk semut lho mau. Lah kesuntakan wedang kok. Yen gampang luwe gampang. Rodorene gak tekan to, Mbak? Pol iki gulo mentok. Oh, pol to. Kabele ra iso diolor. Lek sarju iki lho. Kok sarju piye? Sound systeme ngene lek sarju. Oh, ya tekan dulu, tekan, yo tekan. Iya tekan. Oh jenenge son laris kok kabel cupet iki pokoke. Iki tekan ku lho. Lah iya. Jedo sangkene kowe ora rasa leh mung kerep. Yen angel gedean. Yen angel
jos. Mulakno kowe aja sok nyek aku. Mboten. Bodiku lemu, piyae Brotwati. Nah. Bakal keplecuk jaman saiki nyawang casinge. Nah. Ketoke casinge modele awut-awutan. Awut-awutan. Ora lho ibarate jaman saiki lho, Mbak. Yen nyawang casinge bakal keplecuk. Yen ketoke iki jobone iki walu sapi. Jeruane elek iki akeh. Oke. Kaya HP kae we. Piye? HP kae jobone apik, jeruane iki bosok ya akeh sinyale lemot ngono. Menungso ngono ya semono uga. Ketoke casinge glegre iki wah jos kae. Jerone ya bleketekan ngono ya akeh. Nah aku, Cak. Piye? Nah aku piye? Yen jenengan ya casinge. Casinge apa? Botok mekar. Mekrok ngono to. Wene rasa dadak nyek aku. Kok ya nyawang bentukmu dhewe kuwi lho. Iya. Ku bentukmu ya mung setugel. Sekilan rening lho. Lho sekilan rening. Iya, nek kilamu iki kilan napa. Tan. Aku pokono. Iki bawaku lho rampung ya nyok. Iya cerat. Kake nyelak aku mbah ngono nek. Ora pok, ora mbah. Langkong Yes, Reno. Tutupan, kadung kasep kok. Tutupan toh gage. Moh, ora iso nutup aku. Wala, boleh balik. Ora cukup tutup aku. Ora tekan gue nih. Tan kanoti numbes areto nah jenenge wong tresno ki ra kenek dituku nganggo apa wae wong meneh nganggo dhuwit kaya bawa ki mau ya iya ki pitutur kagem temanten monggo langgamipun Mbak Tia. Saged sowan mriku ya margi kawontenanipun. Margane kabele ra dicupet, Pak. Cupet ngapunten, Pak. Kaya MC-ne kabele ya cupet. Gak popo. Gak popo kok. Cupet. Lah piye ngopo? Cupet kabele gak popo, sebetulnya kan suarane jos. Yeah.
Ram. Wite. Kuping ngantek Mas Entuk. Kowe iki lho Mbak Jan rang rumangsane tenan. Piye lho? Boyonan nonton kahanane. Awake kaya ngopo? Gek nek tengah-tengah ngedang-dangi bapak ibu arep foto. Liwate nganti repot lho. Lah iki aku yo nyingkir ngono yo kan kok. Mulake aku minggir samar kepidak aku. Iya. Kowe sak percil yo ora ngerti. Cine Terima kasih.